Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun panjenenganipun Bapak sesepuh dusun ingkang pantos sinudarsono. Sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, para kanca muda-mudi ingkang sutresna, kawilujengan, kasarasan saha kabagyan mugi tansah kasalira dumateng kita sedaya kalite ing wekdal punika kita saged makempal ing papan menika saperlu ngadani pepanggihan muda-mudi. Saperlu nyemetakaken acara 17 Agustus ingkang badhe katindakan ing wekdal punika. Kula minangka ketua pemuda-pemudi ingkang dusun menika ingkang sapisan ngaturaken matur nuwun dumateng Bapak sepuh dusun ingkang sampun kersa rawuh nglenggaraken wekdal makaten ugi dhateng para panjenengan sedaya paring ngorah saha pitedah dumateng kula sakanca anggenipun nindakaken pakaryan tuwin kegiatan acara 17 Agustus menika. Para sepuh sedaya saha kanca-kanca ingkang minulya, pepanggihan muda-mudi ing wekdal punika ingkang sapisan kangge silaturahmi antawisipun para sepuh kalian muda-mudi supados tuwuh raos tresna antawisipun tiyang sepuh kalian putra ugi raos kadang antawisipun para muda-mudi saged tetep lumampah rumaket kanthi sae. Ingkang nomor kalih kados antawisipun kapacak ing undangan lan ing jadwal kegiatan muda-mudi bilih wonten ing wekdal punika muda-mudi dusun badhe ngawontenaken kegiatan 17 Agustus. Pramila sumangga kita sedaya sangkuyung sareng-sareng supados acara menika saged kalampahan kanthi sae. Salajengipun kula minangka ketua muda-mudi saestu nyuwun kawigatosan para kanca tumrap pakempalan muda-mudi menika supados kegiatan ing dusun mriki tetep grengseng saged migunani dhateng kemajenganipun dusun saha saged murakabi dhateng lambahing pambangunan ing negeri kita. Para rawuh naming menika ingkang saged kula aturaken menawi kathah atur salah bawa ingkang boten meranani panggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun agunging pangapunten lan dumateng ketua panitia 17 Agustus sumangke kula sumanggaken anggenipun badhe mimpin pepanggihan muda-mudi ing wekdal punika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.